Siap! Ngak! Maju satu langkah! Ngak! Jalan di depan! Ngak! Tanah air ku tidak ku lupakan. Harus sedih! Kan terkenang selama Parmi ndak gino lho. Bengak-bengok ae senengane buka lawang ra gelem nutup. Ndak bar nyusu kondi. Yang masuk pomai di kata. Tetapi kau lagi tepat dan rumahku di sana. Apa emen? Kurang apa utas saya? Ya tiba kuwe. Ubenane rambos. Aku gak tak kok. Saya iku ulan apa? Ulan sapa? Ulan anake pusareng. Yo kemono? Ulan apa re? Ulan besar no. Kowe ndak lali no, dadi berkorban no. Lho, kowe kok ngomong korban kok korban ae kowe iku. Jane awe korban paejo. Pirang-pirang drum. Lah iki lho, ulan apa saiki? Agustus no. Lho, Agustus. Agustus. Emang apa bunga-bunga mang? Nganu nyelok rondo. Ya kan nyelok rondo sapa? Ngene lho. Aku ki wis kawan sekolahan. Apa menah ngene ki Agustusan? Aku kangen upacara. Upacara, cuk. Upacara. Sekolah ora olah. Nang pasar olah. Nang ketoprak olah. Nang dangdut olah. Sekolah ora olah. Ndak buka awak menteri, ndak buka sekolahane. Lah iki wis wayahe. Wayahe opo? Masang gendera nek ndak lali iki Agustus kudune masang gendera. Yo, ayo mangkat. Ayo. Kowe engko golek jaga aku tak golek gendera mbek nduduk lemah. Yo. Ayo. Mangat opo gak untuk aja tos. Yo yo. Yo. Rambu, bumbu. Iki lho. Ah, kok tetep wae. Iki lho kok. Tahu
goblok ini marahi ra pecah semua. Ya gini no iki lo off kambo ono ngene kita lagi ngene lo ngene lo ngene lo ini motorku babak kok gendut makan di nanya di kodono tak jajale sebagai warga negara Indonesia masa gak ngerti? Nggak, aku udah diomongin yuk. Oh no! Terus lo masang gendero. Gendero iki. Aku udah duwe, piye ngene iki? Loh, yo tuku aku iku piye? Tuku ora di duwe. Utang. Ngopo? Loh, kowe iku piye? Kowe iku saiki karek masang gendero. Lah coba kowe nek urip ning jaman biyen. Kowe kudu perang, kowe gelem perang. Oh no. Kowe nek ngono perang. Lah yo rek saiki karek masang gendera iso ora gelem. Ayo tak iwangi, aku iwangi. Kowe padhe aku masang. Yo ndang.